Ki Tukar budaya akan menghibur masyarakat Pantai Tombo dan sekitarnya. Untuk tanggal 20 kita menghibur masyarakat belakang rumah sakit Blambangan. Untuk tanggal 18-nya Ngarang Kompar budaya.
minggu wis lilo dikosi bedok liya pariwisata alia numpak prau layar ing dina minggu te pariwisata alat prau wis mengah ya banyu pinoa ora jemu karo mesem guyu ngilangake rasa luka lesu hati jawil mat jebul sore piting kalopo katon awi-awi prayogane becik bali wae dene sesuk-esuk tumandang nyambut gawe Kembar budaya Bapak Ander para ksatriyaning praja kembar budaya sampun siap siaga nitih turangga para kawula prajurit ingkang badhe nyarerani ing peperangan Jemuduling Barok padha sing ati-ati ae padha waspada lan padha sing setiti ana
wujude barok sing bakal gawe gegeri ana ing kepar budaya. Kembar budaya.
jos ya oh ya ya oh ya Ya